Sinuwun kula ingkang sinuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Koko Prabu. Koko Prabu kula nyuwun tambahi pangestu. Agenya tindak abekalapanyo. Tindakipun Wadyabala Sang Nata Prabu Kala Siwandana. Sigra medal saking papan Sasana busana tumuju ing sasana pepanggungan tindakipun Ratu Celeng Sergi sakwadyabalane ingkang tansah asesumbat ora tedhas jaja papan paripandi Cinandra Abyar gumubyar saking Mandrawa Cinandra kadya wong ayu kang jejuluk Dewi Andini lah was Kasaru Prapanyo tindaknya Ratu Celeng Sergi sakwadyabalane ingkang tansah asesumbat ora tedhas jaja papak paripandi sisane krita kang tansah asesolah cerdas terampil tegas terginas Abyar gumubyar candrané saking Mandrawa Cinandra kadya wong ayu kang jejuluk Dewi Deja lah jangkepe Wadyabala Panjalu anenge tindaknya Wadyabala Sang Ratu Celeng Sergi ingkang tansah asesumbar ora tedhas jaja papak paripandi sisaning grita Abyar gumubyar candrané saking Mandrawa ler benda kadya gutur gurita tindaknya genduk ayu kang jejuluk Dewi Sindi Allah
Truma Wahyu Sang Yaksendra Krure rupa mangases kati angin pansempal keprapal selo kaplesat satolo mayu mangungsi hakiat katoto kang jaga-jaga bumi. Nggih, dhumateng para Sutrisno budhe kanggo drama satu kekuatan. Ingkang kami arsa satengahipun papan pagelaran Jawi. Nggih kridanipun wadya bala ingkang mijil saking Padepokan Naga Pertala. Ingkang nampi dawuh titah saking Sang Nata Prabu Kana Sewandana saking Praja Bantarangin nggih Panraga kang samya hambata rubuh tumuju ing Kadipaten Kediri. Kang den setya hamboyong tiang sumangga jejuluk Dewi Sangga Langit. Kasarutra Panyo kabegal dening Ratu Cereng Srenggi Sawadya balane ing ladan wana Lirbaya kang den pungkasi tanding yuda. Waiwasana pratantama naga pertala sampe laksana magita kita ing waris. Piye siap Naga